bar dahar terus udut karo ngunjuk kopi. Ngunjuk ya, kopi. Mas. Kopine ginastel. Heh? Nggih. Kopine entek. Lah, Iyalah. ngono jenengan. Oh, pedhot jenengan. Angel wis. Angel. Angel. Lek arep tanduk kok yo ning warung ngono lho maksudnya ya. Nggih. Arep nyuwun- Sabar, sabar. Arep nyuwun neh kok yo piye. Riko. Riko ngono lho ya. Nggih. Nggih. Sabar ya, Mas. Oh, sabar. Kok tak suwunke. Nggih. Nyuwun kopi, Mas. Nggih, gampil. Gampil ya, Mas. Nggih. Monggo, Pak. Ya tanpa capo Mbak Suntir. Angger aku nyanyi bubar ke tamu. Lah ya. Pek aku pokoknya, Mas. Efek kedaluarsa.